Bapak Ibu ingkang kinasih lan para sedherek wonten ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pepanggihan malih wonten ing sapaan rohani wonten ing kaji cakraning rata. Shalom. Ing wanci menika sapaan rohani badhe nampi saperangan sabda panjenengan Gusti minangka tedaning nyawa karohanen kita sami. Ingkang samangke badhe kita tampi lan kita raos-raosaken sabda panjenengan Gusti menika. Namung samangke saderengipun kita badhe ngraos-raosaken sabda panjenengan Gusti. Sumangga kita sami suan marek wonten ngasanipun Gusti wonten ing salebeting pandu. Wonten ing dinten adi peparing paduka Gusti. Kawula suan marek wonten ngarsa paduka. Ngaturaken sakadheng raos pamuji syukur. Awit sedo berkah paduka ingkang tanpa pepindhan. Ingkang tansah rumentah wonten sauding sang kawula ing matemah ing nganti wekdal menika kawula saged suwan marek wonten ngarsa paduka kanthi kepaing kawulujeng so katentreman lan karahayun yawit berkah paduka anggen kawula badhe nampi saperangan sabda pandika paduka ingkang suci minangka tedaning nyawa karohanen kawula wonten ing sapaan rohani wekdal Gusti mugi sang roh suci ingkang makarya sauding sang kawula kito kawula tansah paring panuntun sopi tedah. Imatmah kawula anggenipun sinau medharaken sabda pangandika paduka. Purwa madya lan wusananipun lumampah kanthi prayogi nyawit berkah saking paduka. Wonten Gusti kawula Yesus Kristus atur panyuwun panuwun sapa pandonga kawula njaluken wonten ngarsa paduka. Amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kinasih, ing wekdal menika kita badhe ngraos-ngraosaken sabda panjenengan Gusti wonten ing Mazmur 92 ayatipun 13 dumugi 16. Namung ingkang badhe kita gegilut utawi kita raos-raosaken wonten ing Mazmur 92 ayatipun 11. Ingkang mekaten ijmanipun. Senajian wis tuwa isih padha metu woi, padha dadi lemu lan seger. Menika wonten ing Mazmur 92 ayat 11. Pondene wonten ing sapaan rohani wekdal menika rumendhet judul utahi jejer yuswa sepuh. Bapak Ibu ingkang kinasih, tiang yuswa ingkang kawastanan sampun sepuh watawis mbok menawi yuswa kinten-kinten 70 taun sak penginggil rikala semanten asring pun sebat manula utawi lansia mekaten, namung sak menika sampun rati alus malih nganti sebatan adi yuswa. Nggih wonten ing yuswa semanten kala wau 70 menginggil radin-radin secara fisik piantuna sampun ringkih sanget. Wondene produktivitasipun sampun wonten ing pakaryan sampun mandhap lan kirang. Mila tumraping karyawan umumipun sampun lajeng dipun pensiun. Ya kados pundi tumrap ingkang sampun pensiun menika? Pensiun ateges ngaso saking pakaryanipun ingkang sinebat ugi sampun kendel wonten ing pakaryanipun mboten aktif malih salebeting makarya. Nanging menawa anggenipun ngabdi dumateng Gusti inggih lajeng kendel utawi pensiun mekaten. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, pranyata mboten. Mboten mekaten, malah anggenipun makaryo kagem Gusti kedah langkung
saya tegen. Kados ingkang dipun ngendikaken juru Mazmur menawi wonten ing nginggil menika, senajan wis tuwa isih padha metu woi, padha dadi lemu lan seger. Najan yuswa sampun sepuh saged kemawon ngasilaken woh kanthi ide-idenipun ingkang muncul. Perkawis-perkawis ingkang saged dipun nikmati dening tiyang sanes, murakapipun dumateng para tiyang-tiyang sanesipun dai tiyang kathah. Babagan perkawis-perkawis kala wau babagan menapa? Bab menapa? Inggih sedaya kala wau adhedhasar pengalamanipun piantun sepuh menika saged langsung pitedah tuwin wawasan ingkang positif dumateng para-para anem ingkang mila dereng kathah pengalamanipun. Utaminipun perkawis-perkawis kagem jembaraken pawartos katingan saha ngabaraken bab kayektenipun Gusti. Dene sang juru Mazmur kana wau ing nalika yuswanipun sampun sepuh kagambaraken kados dening woh utawi wit kurma utawi wit aras ingkang saya sepuh sangsaya subur lan kagem lan saged ngasilaken winih-winih bab kayektenipun Gusti. Winih-winih kayektenipun Gusti menika kados pundi? Bab kayakten pun Gusti, winih-winih kayakten Allah menika dipun kabaraken, so dipun sebaraken, supados jagat menika saged tentrem rahayu. Sebab Gusti Allah menika kejawi kayakten, ugi selo karang ingkang santoso kinaryo beteng kegiataning sedoyo tiyang pitados wonten ngarsanipun Gusti. Lajeng kados pundi pesamuan wonten pesamuan kita sedoyo ing wekdal menika? Menika pesamuan nuwun sewu utaminipun wonten ing cakraning ratan sampun kadhapuk wonten pakempalan adi yuswa utawi komisi adi yuswa. Malah kegiatanipun prayogi lan sae wonten babagan patuwen, babagan PA, malah wekdal-wekdal menika wonten ingkang sami kangge kegiatan utawi kesarasaning badan kita sami olahraga. Pramila wonten para sedherek ingkang sampun boyo utawi balung-balungipun sampun sami kropos awit ajrih kaserpen ajrih kejawahan menampi sampun angin dalu awit nggih sampun ngraosaken nandhang karingan ing raga yuswa sepuh menika. Pramila sacara fisik kawontenanipun tiyang sepuh inggih mekaten kula. Nanging secara mental utai imanipun, kajiwanipun, wonten kegiatan ingkang langkung tegar. Wonten sauting sang nderek Gusti. Sebab kosok wangsulipun karinggian, kasebat sampun kauji dining, sakwernining pengalamaning gesang. Wonten sauting sang nderek Gusti. Inggih karono sugih pengalaman, wonten ing gesangipun ingkang sampun sepuh menika adiswa saged ngasilaken ide-ide utawi gagasan-gagasan ingkang sesambetan kalian imanipun dateng Gusti Allah. Ingkang salajengipun ing matemah gagasan utawi wawasan kala wau saged datengaken woh ingkang murakapi dateng gesanging pasamuan. Pramila nuwun sewu dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun yuswa sepuh
sampun ngantos nglukru. Namung jalaran yuswa panjenengan ingkang sampun sepuh menika. Yuswa sepuh pranoto tasih migunani sanget wonten ing sak tengah-tengah pesamuan. Mboten badhe wonten pemuda, remaja, lari-lari, menawi mboten wonten tiang sepuh para wali. Pramila rahayu. Rahayu. Rahayu tiang ingkang sampun yuswa sepuh nanging taksih saged ngasilaken utawi ngedalaken woh-woh kayektenipun Gusti Allah. Amin. Gusti berkahi.